izin konco-konco, wonten ing pepanggihan menika kula panjenengan tasih wonten ing MMTV mriki to mriksani TV. Wonten ing kalbahan sakmenika iki anggo basa krama apa basa umum. Nek basa kramane alus kanggo mau, aku yakin oke sira ngerti. Mula nyuwun kowe sadurunge Pak Samil luwih becik basa ngopo sing luwih santai. Awak dhewe ning kene iki sinau bareng-bareng, awak dhewe ning kene iki sharing bareng-bareng, nek ana salah engko dibenerke ning komentar ngisor kuwi monggo. Nah, monggo awak dhewe iso collab, collab iki nggarap bareng-bareng. Video iki aku iso gawe video iki mergane saka apa jenenge pengalaman. Aku ning gone Sleman dadi guru ning gone SD Neng Sleman. Neng kono kuwi akeh banget bocah sing ora iso maca nulis aksara Jawa. Jaman saiki bocah-bocah kuwi wegah apa jenenge ngapalke apa meneh ngerti piye carane maca nulis aksara Jawa, padahal penting banget. Mergane apa sing jenenge aksara Jawa kuwi dhisik tinggalane mbah-mbah buyute awake dhewe sing perlu dilestarekne, sing perlu diuli-uli. Mugano dijenenge aksara Jawa kuwi ning gone Karbalan Sleman mlebu ning lomba. Taun iki ana lomba nulis maca aksara Jawa tingkat SD. Aku ning SD dadine wingi aku ngurusi tingkat SD. Ana sing jenenge lomba maca aksara Jawa. Ben sing jenenge tah cilik-cilik saka saiki gelem nguri-nguri budaya, gelem ngopeni aksara Jawa. Nah, sing biasane ditakoke kepiye carane awake dhewe supaya esok apal aksara Jawa? Apal. Nek awake dhewe kepengin esok maca, esok nulis ning ora apal, ibaratnya awake dhewe arep ngamal wong ora ngerti lanang wedoke, ora ngerti bibite, bebete, bobote piro. Engko nek bibite jebul malah ben lele, engko nek bobote malah 320 kilo. Awake dhewe sing rugi lho. Mula awake dhewe nek kepengin maca, nek pengen maca, kepengin iso maca, kepengin nulis, ayo bareng-bareng sinau. Kuncine apa? Kudu ngapalke dhisik. Nek nanggone SD iku murid-muridku sing nonton ning gone iki gumugur apa ae karo dunya kan kan kula nunggu pejeng iki ikat jetaling masuk wae. Nah, kuwi kudu apa mulo ning gone SD Muhammadiyah Sleman kuwi setiap arep ana pelajaran basa Jawa sing ulang aku kuwi 10 menit 10 menit pertama sak durunge memulai pelajaran tak kon nggo apalan aksara Jawa. Jadi setiap minggu kuwi ngapalke ning omah dhewe sedina engko deretan utama rong dino dan sebagainya. Mengko tak budhoi videoku pas aku mulang ning kelas, terus muridku hasilnya kepiye sing tak kon ngapalke aksara Jawa 10 menit sak dene pelajaran basa Jawa. Kanggo guru-guru basa Jawa iki iso dipraktekke no sekolahan-sekolahan sing nggo mulang. Awak dhewe dadi guru Jawa kuwi ya kudu iso siji nandhani watake bocah, terus gelem melu piye carane bocah-bocah iso nguri-nguri budaya Jawa. Langsung wae ora usah kakean ngomong mengko ndak malah ling rumoke ngasih jelek. Langsung tata carane nek pengen ngapake kowe kudu ngerti utawa duwe pocapan piye ben apa? Misalnya kayak aku. Nek aku supaya kapal biasanya aksara Jawa kuwi ana pira? Ana 20. Ha, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, pa, do, ja, ya, nya, ma, ga, ba, ta, ngo. Nah, bedane ta karo ta, do karo do, kok kudu dibedake. Saya langsung wae. Ho, kuwi nek aku gawene en dalam
Ojo ngeweh. Iki ho N M. Ki ho. No. Gampang no. N. Iki apa? Kretek. Yang benar soalnya. Kretek. Ndok. Iki no. No. Ho. No. Terus co N galan sorry co ki N doke cucuk co N endok di cucuk ini co ro gampang diri N nah ini diri ini jadi ntar lemah Dan
terus dongleng dengan Adian lah dotos dotosongolo yang nomor telu jadi yang jenisnya apalan itu ada kok di apalagi liman tarik liman baris ada contoh kok dotosongolo saya ini podo joyonyo ini nulisnya nek po wih huruf ho nah ini do pakai ha nah ini do, nah ini do jangan keliru ya, nanti kutok sama kutok itu beda-beda jadi ini harus beda, sudah misalnya antara to do kalau do to do nah ini pon do kan nah pon do pakai ha Podo-podo-jo Podo-jo Nyo-nyo Sini, nyo-nyo Lagu Bisa ngomong tangan apa kok? Ngirit Go.
tok ori moga boto ngo moga boto moga boto ngene ya dadi sing jenenge urup Jawa ana 20 diapalke ning omah saben dina minimal apal sampeyan iki sik. Hari kedua apal telung arik, hari ketiga apal telung arik, hari keempat apal petang arik, apal kabeh. Engko terus dibaleni saben dina dibaleni minimal sedina iki luwange wektu apal aksara Jawa 5 menit iki wis cukup. Ya oke, kanca-kanca, kudu pi mau tata cara ngapalke aksara Jawa. Nuwun ngapunten nek misale wah kok videone kedawan Pak, di videone dawa banget. Ayo saka klambi warna abang saiki klambiku jenderan pertone dadi putih ning ora apa-apa kabeh mau pamrih ben gamblang ben cetha. Amarga suwe muga-muga panjenengan sami kersa mirsani kanthi paripurnaning pasinaon apalan aksara Jawa. Muga-muga sampean-sampean ning omah dadi termotivasi kanggo apalan aksara Jawa. Nek sampean-sampean seneng karo channel iki, tulung di-subscribe, di-like, terus lonceng iki ding-ding-ding di-klik, aja lali di-share. Kepengin sinau babakan aksara Jawa, mulo mriki to mirsani. Salam moto luhur.